semua. Aku malah gila. Alah aku sih gila apa nek mampir nggon aku tak kaya entong ya dipangan lho. Saya Restor ini di suasana ini lah Jawa dan Jawa madem dikei sing bongso anetan-anetan mereka ini wajar tunggawanmu bir kita jadi serang buang sami barani bawahan becik, ilmu ayu, suara yo kepenak di rumah menika wonten ngawala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang. Saya tadi nderek monitor pun tadi channel ngantos tancek ayon. Salam kagem sedaya kru Madakara mugi tansah sehat gagas waras. Request tambahan dari ayahnya pemimpin Sinden Madakara Pak Marsono. Hah? Pak Mbak Dian Munasri Rom, Baik Arka. Oh, jadi tambah banget. Ya, minangkani kan jumeneng nek batatin ya batatin. Ya. Setelah niki sik oh, yang itu rata bagan di pres ban pres toh. Ya dikancani Mbak Puspa, Rika. Ayo batu bus. Mbak Tri Masuti, Mbak Munasiro. Ayo iki wah jenis. aku kok sing cilik-cilik dari aku tambah gede. Anu menonjol mamamu. Maksud Loh, mamamu iki lho, harus dibenakan karena kita jajan. Itu rasa tonjol-tonjol ki wis menonjol. Oh iso. Kepinterane luwih tinimbang liyane. Oh iya, mulai teko Jogja ya ngene. Pak negara kudu kuwi tak mesti sing menonjol. Ora, wong iki rumangsa ya alhamdulillah. Kok nek ingin ki ya ngomong wae ngono lho. Ora wajar. Sing jenenge lolo wayu kabeh. Sidene sapa? Ya. Krungu ya ono. Wah, iya gampang kuwi. Oh, lolo. Memang minyak lolo. Aduh, iki wis jumeneng kabeh iki, bayu-bayu sing ayu-ayu. Saking mriki niku Mbak Dian Munasiro niki. Mbak Dian Munasiro candi to sayang. Madiun, mesti Madiun Jawa Timur. Madiun. Jejaknya ngene Jawa Timur lho. Oh, tenang. Lo siapa cek? Cek. Sing iki. Lo siapa? Kowe jenengmu sapa? Okfa. Hah? Okfa. Sapa? Okfa. Aku ndejak omongan iki budekku Mas. Pasti tadi apa? Kula aslinipun Wonogiri. Wonogiri terus Tapi besar di Sidoarjo, Surabaya. Ini Wonogiri ini desa di Sidoarjo. Terus sekarang dimakan orang di Solo. Oh iya toh? Oh, terus ya betul ya? Dereng. Kok dimakan wong Solo? Jadi saya mangan bareng karo kanca-kancane cah Solo. Oh, kowe lagi iki bakatimu ora apa-apa. Ya, kowe nak ngisi ada apa? Aku ora sejebak iki. Aku ditakoni Pak Deden kaya kancane. Ora sakit ngono ku tak takoni. Iya, tapi nang cepet aku wis semua. Aku malah gila. Alah, aku sih gila apa nek mampir nggon aku tak kaya entong ya dipangan lho. Saya kan munafik. Wis kaji, bero kaji ora apa kaya aku karo aku. Lho, entong to? Heeh. Terus piye kare? Mulane Jangan ora kaji kan sering mampir tengen kula Pak ya bar saking kaji kulinti. mulane ora aku kok gila gitu. Sampeyan karo ya karo kuwi mengaku, ayo mengaku. Kowe ora kok dibuka untuk ratumu. Lho, ora apa-apa biar mereka tahu bahwa Pak Negara ini seperti apa. Harus begitu. Loh, aku nampak kelas moni nyolok sik aku. Lho, kenapa Pak Taslim guyon? Orang wis sak hubungan wis tau kabeh. Apa enak ayo, kocok-kocok kembul bojone ndroyo. Wong kabeh mampir iki dolan, aja
negatif. Tapi saya tahu Pak De, pas sampean tiga kula niku enten sing ketinggalan. Apa? Kaos kaki sesisik. Ya, diwaca tulisane genah yoyok ngono. Kok bener Pak Yoyo to? Ya memang kayak bareng kok karo Mas Yoyo kok. Asal iki dhewe tengen tidak mengakui. Nah, kemudian semuji suci. Ya semuanya suci. Boleh Pak Garen sing ngono ta. Adek kok karane kok tipat-tipat sebelane malah wis karo iki barang. Aku ya loro-loro aku terus terang kurang ngono biar pas mendung. Lah pas sampean tandingi lho, Dek. Lho lah aku malah digini. Betul kabeh. Ini tuti lari ngawi dari Jawa Timur. Kowe ngendi kowe? Di sapa? Yogyo Timur kowe. Kok ya sing timur. Yogyo Kulon. Oh, kulon bayu. Masuk, Jack. Masuk kowe. Ya wis pokoke Yogyo. Ini pun tepung sedaya iki Pak, penyanyi presiden Mas Yoyo iki ra sing buang. Nggih, pangesune Pak Gareng. Mergo lek diuang yen nang ketemu wong-wong kuwi ya, Pak. Mati mungkin perlu sama-sama. Pak De, ini dibuang buatan puron balik mulai dibuang. Kok anjuran Sama nama ini siden anyaran Pak Gareng. Siden anyaran dataran langsung diantemi siden-siden iki. Orang kali dulu bangkeku ngono. Aku ora jeneng mergono kowe, ora ngelon mergono kowe ora. Ning kowe iki pencetak sinden bintang tamu ya awakmu. Ayo. Sinden kuwi wis dadi bintang tamu pakirane dalam sapa wae. Iki dadi katane bintang tamu. Sing kuwi bintang 7 iki mergo mumet iki. Lha sampeyan dari kita lah ukur sini madang. Oh, iku. Kuwi ngomong apa nih? Ukur sini Kok angin lagi. Tolong ukur mergo aku elak. Ya, pamundhute diaturake tambal ban saking Pak Marsono. Nadyanto menika jadul ning lagi ngetren lagi. Ugi maturaken dhumateng warga masyarakat wates hidangan ingkang insyaallah kula sak kanca Madangkara sowan benjang tanggal 17 Mei wonten wates. Aku kosong lho iki. Aku kosong. Rasa istirahat namanya hidangan disepuh. Ngomong malah peristiwa. Tambal ban oke, yuk ngeos. Ayo Ren, biar begini. Thank you.
Awas niki mulo diarani lagu jadul. Ayo lagu awas mergo iki bane wis ora urung batu bus. Urung. Batu bus ora makdon lepes. Ayo pelan-pelan Pak. Pelan-pelan. Leres Pak Gareng. Ape. Nggih, gandeng menika sampun setengah setunggal. Pak Di Gareng saged istirahat rumiyin. Wet, Nyambut gawe wet, seneng wet. metu kaya digelar. Nggih, monggo kok gasik Mangke pinanggih mele kalian Mbak Tatin wonten ing goro-goro kok luwih bos. Kula Kang Mangkon wayu mangyo tak dirake muga-muga kanthi lakon similahe pedhot ngamarta bener-bener dadi srana donga sing apik untuk warga masyarakat sedaya kemawon ing kemiri. Ya ngono. Pikantuk apa ngasih saking Hyang Agung lan lakon Purwa Madya Wasana ing kababar bisa dadi kaca brenggala ingkang apik tumraping kabeh wae. Ya mangga.